ning urip nggih tanpa ana nakulon sedewa ulun kondoring kayangan. Kang wis limpat wedharing ilmu kang sanyata iki kok ana brahmana sepuh tawang-tawang tangis. Aduh Raden, kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun wilujeng, kula nyuwun gesang Raden. Panjenengan menika sinten penemban? Nami kula pun Begawan Tambrameta. Tambrameta kula wingking saking pertapan perang alas menika yoga kula endang soka lan pradapa. Paduka sinten Raden? Aku Bambang Sudamala ya Raden Sedewa. Kok mlayu-mlayu kula nyuwun pengayoman pertapan perang alas geger awit penglamar saking tanah sabrang badhe ngayonaken yoga kula. Inggih menika pun sinuwun Prabu Durgamapati ngamuk punggung boten kantenan menawi Raden saged nyirnaken Nalendrangkara murka menika kula pasrah jiwa raga anak kula kekalih kula aturaken paduka Raden Sudamala inggih Raden Sedewa. Sang kapirang renangkul kinempit kempit. Koko Prabu Nyawangga kok melajar-melajar wonten menapa? Dimas Sedewa ora nglegewa, ora kenyono pun Kakang bisa pinanggih kelawan Dimas Sedewa. Bertekipun Kakang bukti kelawan Ibu Kunti Nalibrata. Tak rewangipun Kakang Pasulayan buta loro kembar. Arane Kalanjaya lan Kalantaka. Aja tanggung-tanggung nggonmu laku. Dharma ya laku sing utama Dimas Dewa. Kalanjaya Kalantaka sirnakna Dimas Dewa. Hei! Wah, mlayune Ngamarta. Hei! Sapa? Dadi pati aku Werkudara. Sapa? Prabu Durgamapati. Goleki playune Endang Soka Pradapa jejeli tungkak. Wah! Yeay! Wah! Hey! Hey! Wah!
apa-apa. Amakno. Yeay. Wah. Werkudara minggat. Ndi jarene Ragil Ngamarta sing madeg dadi dukun, madeg dadi guru mungsuhe Durgamapati. Wah, jalak. Hei. Wah. Hei. Wos. Amuk, hey, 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 lemak minta kapok ora pending. Pamadaning Pandhawaku Janaka ana buta kembar loro cacahe Kalanjaya kaya adikku Kalantaka. Aja melu-melu, semingkir nyok tampan ana. Trok mrene trok. Kari bubar kok ya telaten-telatene. Kamas Gareng ora ketok ning ndi Kamas Gareng. Kamas Gareng mau gambang saiki ora ketok. Oh, jadi bintang tamu colo-col mudhun bareng karo penyanyi. Melek omripatmu. Mudhun piye wong genah nabu bonang kok. Nabu bonang. Waduh, tak kira colo-col bareng karo sindane. Ndara Sedewa dadi jagone dewa gawe pepadang gong. Gareng pituk Bagong sing apik ya kaya ngono. Nyambut gawe yen kesuwen ling nganggur mengko mundhak lira ing sesanggeman. Ayo padha mbantu karo Bendara, padha rewang. Ayo padha rewang bantu yo muni. Ladalah. Sapa kowe? Aku Raden Nakula.
ana buta kok ngamuk punggung. Aku Ditya Kalantaka. Aku Kalantaka goleki layune Dewi Kunthi. Langkana kuandhen aku lho Gaglak limpamu. Hei! Hei! Ha! Hei! Us! Ha! Ha! Hei! Ngengei aku, Ki ngengei. Mau dulurmu getas balunge mbedhel kulite jenenge Nakula. Iki sapa? Aku Bambang Sudamala, ya Raden Sedewa. Kowe Kalanjaya Kalantaka, dasar nyata goleki Dewi Kunthi. Arep tak gethak balunge, tak ombe nyoh tampanana. Halo. Pa. Pa. Halo. Hei. Halo. Astana Sekaring Bawana Langgeng Sudamala ya Sedewa Ulun Bathara Citranggada Ulun Bathara Citrasena. Dawu kula nyuwun pangapunten kula mboten uning ngapa kula sembah pangabekti kula mugi kanjuk ya wis ulun tampa Bambang Sudamala. Ya lantaran jeneng kita kang bisa ngurba masesa ngruwat mala trimalani ulun sakadang Citranggada Citrasena ingkang sekawit nampa walate Rama Pukulun jagat Girinata disotke temah dadi buta kembar Kalanjaya lan Kalantaka. Kang mangkono Sudamala ya Sedewa jeneng kita sakadang Nakula Sedewa nampa kanugrahan yiku atmajaning Begawan Tambrameta endang Soka Pradapa. Soka iku ingkang tuwa, Pradapa ingkang enom. Sarate ingkang enom entuk sing tuwa entuk sing muda. Lestariya Sedewa ya Bambang Sudamala nggone dadi satriyaning bangsa, satriyaning praja ing Ngamarta. Maju munduring negara iku gumantung marang satriyaning praja. Yen satriyaning praja wis rusak jiwane, rusak morale, besok para kawula arep entuk apa? Kang mangkono hayu-hayu rahayu niskala Bambang Sudamala. Bandu Sakti Dewi Kunthi Nalibrata ida.
Bacutke durung mancine Bratayuda. Tak enteni. Besok kapan? 2 taun meneh mancine Bratayuda Dimas. Gedhe pangapuramu ya ngger kuluk sedewa ingkang sekawit pakartinipun Ibu Ambabiwuta merga ora ngerti sangkan paraning dumadi nganti aku tega wentala bakal maeka lan nyernakke yogaku sedewa. Nyuwun pangapunten Ibu mboten lepat jalaran inggih lumantar Kanjeng Ibu jawata maringaken kanugrahan dhateng ingkang putra kula pun sedewa Kakang Masna kula. Ora ngira babar pisan kowe isih taruna ning bisa ngungkuli Sudarma. Semono labu-labetmu tumrap negara Ngamarta. Semono labu-labetmu tumrap nusa bangsa lan negara. Katandha ingkang peteng entuk pepadang, ingkang ganjil dadi jangkep. Ingkang lara bisa nampa usada satemah bisa waluya temah jati katembahan mulya. Muga-muga ya ngger nakula sedewa lan yogaku para Pandhawa tansah njayeng bawana tengena kautaman tindakna budi luhur tindakna budi ingkang utama purnaning lakon papan kene sakiwa tengene manggiya suka basuki kinalis no saliring bebaya durga mendak kala sirna manggih hayu rahayu niskala.